digawe dragane. Ampun ya, Mas. Ono gak sampe ngono kowe. Kembangan bagi. Ono ngono. Allah. Nae manggono. Ayo. Eh, mudungan di bapak nggih. Ah, iki sing awal iki. Yo masuk, masuk. Ya, ya. Lah udan iki mau ya Enggak.
Oke, Jong. Enggak. Boleh. Hei, genteng mon dia, kata. Langsung juga masih siram menemrak.